Kurang lah tambahin sidik oh Allah seket limo seket limo selawenan lagi seket kurang yo Kelimbungan jalur tambah piro. aduh. Wes, empon pak. Duh, urung rampung mau yo. Duh, ora kroso. Rasane kok ijek terkatung-katung diriku. Ndang wes ya. Thank you.
wes entek tenan saiki. Endi le? Mikmu endi le? Iki. Lho, acarane rubar kok siapa golek-golek. Awakmu ki ape didekek kene kira-kira engko ngantek subuh. Nek payu kok. Lho piyayi mriki ngenteni kowe lho. Endi to jare cucuk lampahe kok jenenge Komet? Komet ki rupane kaya apa to? Bareng ro kowe bejudul ning kono ibu-ibu seneng pawon kaget. Komet iki to. Lah kok kaya gerengan ngono jare. Masak meneh ngono. Ibu-ibu seneng gone dapur kuwi lho. Lah kok sebagai kanca kok ora ngandani nek enek sing endo kaya ngono. Aku ya langsung tak dari nyuwun sewu, Bu. Nah, niki sanes garangan jenengan kleru nek niki ngarani garangan. Ngoten, Bu. Menika niku contoh bedindang aku takonane. Nyatane ya apik. Elek. Lho, aku sebagai kanca mendukungmu. Aku isin ya teng daleme Bapak Kaswari meniko. Bapak sapa sapa? Bapak sapa? Bapak. Omonganmu dikenana lho kowe. Ayo. Omonganmu dikenana lho kowe. Kowe pengen mulih kok kene kepleset ping 7? Bapak. Udu-udu daleme Pak Kaswari menika teng dalemipun Bapak sapa, Pak? Das padha wae. Catetane jenengan lho, catetane jenengan. Bapak Kaswadi. Bapak Kaswadi. Ya enek kase kok, Sok. Ya enek kase tapi gurine kleru. Kaswari mbek Kasmadi beda. Kaswadi. Ingkang estri nggih menika, Bu. Bu sapa? Nek ra. Alah ra ro padha ngguyu. Ya ndelok catetan. Ora ndelok aku. Iki sing duwe fotone iki anu apa ora? Ora ketok ki matane peteng kok e. Wong mbok pacak opo. Ora kowe tapi dina iki ketok apik lho. Nek ning syuting apik kaya bintang film kok India. India. Kaya sapa kuwi? Sarukan. Lele Dumbo piye? Kaya Sarukan. Iya. Ya jal suluk Sarukan piye? Oh. Sarukan kok ho piye to? Lah Sarukan apa nek suluk kuwi? Lho maksud e iki nyanyi India saiki. India saiki. Lah iki ya jal entok lho wong-wong ben seneng. Mbok nek mules aja menyang. Maksudnya saicek no suarane. Oh. Durung kok kono aku kok. Anu slendro, Mas. Ora ana India kok slendro iki ora ana. Omonganmu kok e. Tepuk tangan ibu-ibu luar biasa. Nyuwun sewu ketingale Cak Komet cilik ning suarane jos. Niki insyaallah bulan depan mau dikirim ke Spanyol untuk lomba nyeruduk banteng. Insyaallah niki. Spanyol anu nyeruduk karo banteng. Tes vokal. Oh iya tes vokal nanti nyanyi insyaallah. Ini suaranya bagus. Ya toh? Mewakili daerah mana, Met? Daerah Singurungan ning daerah. Sungrene apane? Daerah. Ya apa enak daerah sing ngrungokne daerah iki lho. Balik neh kenapa? Engkang istri cinten. Engkang istri. Wis ta ngono kuwi aja mbok bahas meneh. Ditanggapo ki ya kudu ya kenal. Engkang kakung nggih menika Bapak Kaswadi. Iki sing duwe gawe sakmene kae niki mantokne putrane. Lah iya. Ditanggap kok ora ngerti ki ya saru. Ngantenan Pak Kaswadi. Iya. Engkang istri. Jelas ta kowe rene mang teng daleme sinten? Pak Kaswadi. Iya lah iya. Kudu ngerti mah ditanggap kok ora ngerti ki lho. Ki nanggap sakmene kae lho karawita. Lengkap saudane. Tanggap barang. Udan ki ora tanggapan. Niki barokahe sing kuwasa. Ya, sapa ta, Bu? Anu wis jelas niki daleme Pak Kaswadi ya ta. Niki rejo sanget, niki teng Kembangan. Duku Kembangan rame enten karawitane. Sing estri nggih menika, Ibu. Pak Kaswadi wau sing dipacai teng ajeng. Sing dadi wong tuane Pak Kaswadi. Iku Pak Kaswadi. Iya. Anu rayatane Pak Kaswadi niku lho, Sinten. Lah iya Kak, ya wis jelas nek tanggapan sakmene kae niki kan Pak Kaswadi gandha damel kresem ning nguri iku lho malah kaya kuwawung kowe muser ae. Ora ngerti bulet. Lah kowe apa ngerti sing gawe wedok? Bu Yomi. Yomi sapa? Sinten to? Leres ta? Pak diwaca ta ya ngene tulisane kok ya. Ah, mbok contoh. Sing ape nyentuh sapa kaya ulangan matematika. Tegaki lho anu jaranku kaya nyombor. Iso maca ora kok tulisane angel kok. Apa dine hurufe ana caraka. Lah kuwi. Ki malah kacamatane kuwalik. Kuwi ndang pedhot kowe. Lho, bojone Pak Kaswati. Sapa jenenge? Irma. Irma gundul mamblek iki no. Iki lho ingkang estri ngene kok. Iki to. Napa? Durung ngantene kok Kalimantan. Iya ya. Dereng guyu dino ya.
Maaf, nyuwun sewu. Kok perkara liyane dinyu kok sampean melokno, Mas. Wis ta opo kae ndek anger kabeh guyon ndek ya mlerejo. Padahal guyon iki opo ya ora ono. Ora dunung. Nyuwun sewu, jenengan mumpung cocok lampahe kene kita kerjai. Mumpung ra Jawa ya. Batere melok ae. Yo yo ora apa-apa. Para melok. Ora enak baterene ae. Yo dibegal. Ayo. Ha. Lho, aja sembrono lho. Aja sembrono lho. Tak belani. Wong masih saka Kalimantan ning kene dadi raja lho. Lho, ya ki lho. Sampean pengen mulih ora amplopan to piye? Amplopan apa? Oh, ngono. Eh, ketok iki dalang ning asline plekate. Ya melak ana ya melak. Melak kana melakone ndi sing teles. Aku ra pati. Nyuwun sewu. Heh? Aku ra pati iso. Iki wis dunung basa Jawa. Nyuwun sewu, leresake Bugis iki. Bugis. Eh, saya tahu. Ini dunung apa orang? Dunung itu kok nyatanya nyambung? Leres lagi yang... Bukis ini... Anu ngelingi ini nanti? Ngelingi gundul mablek no, Bukis kok ngelingi. Bukis ini kok Sulawesi ya? Sulawesi apa? Sulawesi ya? Maksudnya di pulau Indonesia itu namanya pulau Sulawesi orang Sulawesi. Sula. Sula. Aku rungku Sual. Sual ini gue ngatok ikuwewi. Betul dong karo konsol kacau uwal. Loh, uwal karo anu Sula ini beda. Iya, iya. Itu Sula. Sula. Sulawesi. Apa dragasan ini apa? Loh, jadi nganten. Iki nganten kok dragasan. Nek nganten ini bodoh dragasan lah gue biayaan ini apa? Sulawesi kok iso ngantek teko kembangan lho. Inilah yang dinamakan jodoh. Matane. Piye? Rau. Oh, mbok takon. Wong kare nyedot ae protes aku ngetokno ikhlas kok. Ya ikhlas wong ibu. Itu Mas Sulawesi. Eh, nggih lah jenengan. Guyu ae ra nanggap dhewe. Lah kok kowe gelem ditakon nang Sulawesi? Yo gelem no. Ono numpak gedhean. Lho. Gak dipangan bajul itu tak aku kok. Gak dipangan ya mandumi kok ya mandumi tapi kan sik. Kocomotoku tak coplok ya, Dok. Ya coplok. Isin aku mbek anakku. Wis to, ora perkara ngono. Piyayi mriki ndelok kowe. Lho, lah kae cucuk lampah apa tukang las karbit ngono ta, Dari? Kowe koyo ping las karbit lho ta, Dari. Coplok. Wah. Lho. Eh. Lho, eh, met. Lho. Masa wah, lah mripatem kok sisean. Lho. Sisean mripatem. Lumpuh atau gitu? Lumpuh kaya nyulok kodok. Lumpuh coplo yang gue ganteng amat. Masya Allah. Aslinya juga ganteng. Alah, bisa kamar itu. Iya, gantengnya ya Allah. Alah, apa? Biasa orang ini ganteng itu. Gue jadi bosan di bujomu. Iya. Masih teko kuro. Kenapa? Ratoko. Sulawesi Selatan ya, Mas? Namanya siapa, Mas? Ashur. Oh, nama Sulawesi Ashur. Diwoco, diwoco. Aku mah moco, Pak. Aku langsung ngomong dhewe. Lho, eh, komet ora ndek sopan santun. Kowe iki ning gone ratu mbek raja, kowe jane ape ngrampok ta piye kowe? Ratu mbek raja, kowe kudu sungkem pangabekten. Kowe aja ngisin-ngisin ingsun. Ra dino wis pula piye kok. Iya, tapi iki nganggo adat Jawa. Enak gunungan loro kuwi adat Jawa. Sungkem, sungkem. Lho, ayo komet komet ayo pitulah sewu deh pitulah sewu yang mau umukno lo mbayani karena anak pitulah sih orang rambu lo iya bener kok saya ngapain tak apa lagi mah kaya lo kowe takoi kok anu Ashril waduh kowe takok apa Indonesia gitu Indonesia pakai Indonesia tadi anu anu nih siapa kok anu-anu terus toh di Bugis ada kayak gini enggak? Enggak ada. Kalau enggak ada berarti ini kan pengalaman baru tahu. Ya. Yeah, bilang astagfirullahaladzim. Lho. Pengalaman baru tahu kok astagfirullah gitu ya. Subhanallah. Saya waras loh Mas, jangan dikira gila, waras ini. Ini waras. Waras. Ini kelihatannya gila tapi sebenarnya ini bento. Waras. Waras. Piye mong to? Lho kowe tak kok nyuwun sewu. Adik nyuwun sewu kono tak dene. Yo yo. Mohon maaf Mas, tanya ke sana. Mohon maaf. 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 Rasa ngap maaf. Heeh, mohon maaf Mas, permisi. Kowe kenapa? Aku kenapa? Kenapa? Yo kok apik. Apike piye? Terakhir anu kok enek pire jero kuwi? Anu
Mbak ngenyek lho nek guyu ngene. Nyuwun sewu Mbak nganten jenengan sawangan kene nek sampean gigu idoni ra popo, Mbak. Nyuwun sewu Mas e kali Mbak e. Indonesia, Indonesia. Indonesia. Loh, omonganem Indonesia. Omonganem Indonesia, Mas. Pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Indonesia. Maksude? Maksude? Kowe tak cucup dasmu. Nganten mbok ndas-ndasno to. Maksude kowe omonganem bahasa Indonesia kok malah nirono. Maksude ora ngono. Aku ra iso. Tau nang Jakarta lagi rong dino tapuki wong. Loh. Lah nyapung Jakarta wong Betawi wong bahasa Indonesia ana. Yo paham lho kowe wi ta. Iya ta. Aku ning kono kan padiku nang kono suwe. Oh padimu ning kono. Yo aku rono kon nyilek anu ondo karo padiku. Iya. Dhewe cilik ondo aku tak nyilek rono. Wonge tante-tante roke sak mene aku ya bahasa Indonesia ta. Oh ya bahasa Indonesia. Nah, anu maaf tante permisi mau pinjam Anda mau dinaiki Pakde ya ngono. Lho kok bujine metu apa? Kok bapak puwak aduh ngono. Komet iki keblinger bocah iki. Kowe silekmu kleru. Lah aku yo muni kon nyilek ando. Lah kok nyilek ando lem nyilek piye? Permisi Bu, mau pinjam Anda mau dinaiki Pak D ya. Mau pinjam Anda mau dinaiki Pak D. Iya. Berarti tantene iki apa ditumpahi Pak D-mu kuwi. Bocah keblinger kowe Pak D ya. Ya sing kurang ajar yo lambemu kuwi kok. Lho ando kok nyilek ando, Pak. Ando pakai bahasa Indonesia. Dodoe bahasa Indonesia, Pak. Dada. Ando. On Anda. Ya padha bentone marahi wong. Padha. Padha sebulane. Mau pinjam Anda, mau dinaikin Pakde. Pakde mok cerongoan net. Ya nganggo iku bar Pakde terus aku. Oh sindikat kowe ketok kowe iki. Tapuk bisane. Ini saya doakan pada masnya. Mas sinten ngene kok? Mas Asril. Asril. Mas siapa, Mas? Agak keras Mas ini kupingnya kopok, agak keras. Sopo met? Wah, ya Azril toh? Wah, tak mungkin. Lah, yo Azril. Azril. Sopo? Azril. Biar. Azril. Biar. Ambung. Saya kudu ngambung seliro yo sopo kok. Azril, Mas Azril dan juga Mbak. Ayo, sopo. Loh, kok malah buk berdei Mbak Irma. Iya, Mbak Irma mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Amin. Diberikan kebahagiaan. Amin. Awet hubungannya segera diberikan momongan. Amin. Takoi. Mbak, Mas, nggih, sampean bener-bener saling mencintai tenanan apa enggak? Masnya bener-bener mencintai ya. Tenang. Wih. Wah, piye to? Eh, tenanan. Loh, emang berarti dia itu berusaha untuk mengikuti cara di sini. Menyesuaikan adaptasi secara cepat. Betul. Tenanan ya. Jadi, tenanan nggih. Tidak ada paksaan nggih. Ndak endel aku. Bisa omong no. Ora ono. Ono. Bisa mesti ngaglek apa piye? Lah nyapa? Kok ora ono. Tapi dia tahu sedikit-sedikit. Ora ono paksaan maksudnya. Ora ono. Mohon maaf boleh tanya ya Mas ya. Yeah. Ini pertanyaan buat Mas Azril ya. Yeah. Tolong dijawab cepat, tegas dan lugas. Yeah. Kira-kira Masnya pengen yang sempit apa yang lebar? Loh, itu enek cah cilik. Yo opo iki? Ora negatif. Lah mau iki mau sing digawe kondo Mas aja jorok-jorok. Loh iki ora enek sing jorok iki positif. Loh menek kok mbek milih sing sempit tuh ancan pikiranem sing negatif kok kowe iki kok anu malah sempit ya Mas. Loh malah kowe marai elek kita iki apene kok. Mohon maaf dijawab tegas, mau yang sempit apa yang lebar? Lebar. Eh? Lebar ora nek papane blas. Yo. Lho kok karek ngono to kok yo aku kok kalau Mbak mohon maaf Mbak, kira-kira pengen yang keras apa yang lembek? Ada yo iki jelas rono kowe jelas. Pikiran melek. Pilih keras Mbak nek lembek ah kaya wong ngecet ngene. Lemes tenan ya. Iki omonganmu ya aku ora negatif. Alah kok bilang negatif. Ora iso pikiran nang kok takoki sebut apa luah. Lah sing wetok nek kuwi tegese enek, Mas. Tegese sempit apa luas iki kira-kira sok mben wis omah-omah wong loro wis dadi bojone kira-kira pengen gawe omah enek halamane sing sempit apa sing ngombo. Ngono lho. Aduh, mblingkeri. Halaman. Lah pikiran opo? Anu kon tanen ngono ya. Halo Mas, garap sawah mburi kowe. Kowe sak merono dek wae sampean sing garap-garapen. Lah pengen di anu wong kowe iki. Persilan. Persilan jane sopong perutani kok pokoke garap kok
Cak Komet ingkang baku teng mriki nderek donga kagem temanten kekalih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal enggal diparingi putra. Kinten-kinten pengin gadah putra pinten Mas? Pengen punya anak berapa? 4. Empat. Wah, lah nyeruk ae, Dik. Ketake kuru ke, ketake kuru tapi roso iki. Ya ben karek kono lah, karek sing angkrem piye takoki. Angkremi babon to piye kok angkrem sanggup ora. Bener 4. Nanti gimana? Berarti Anda tidak ikut program KB. Apa KB? Keluarga berkelana. Berencana bercelana. Tapi rencanane nek katokane ya. Ya enggak apa-apa kan. Itu kan banyak pengen berapa? Kalau banyak pengen berapa? Satu. Gimana? Kamu pasti kecewa ya. 4 ini 1. Jangan memaksakan kehendak istri. Nanti kamu akan bertengkar. Jadi seperti itu. Makin dia berapa itu? Kowe dek menengae aku tidak ditulup. Tulup sapa? Bugis kana. Ngene bongko wae. Ngawur iki ra roh senjata tradisionale Bugis kowe iki. Apa? Senjata tradisional Bugis itu bukan tulup. Sentolop. Sentolop nyentolopi kodok ta piye kok. Senjata tradisionalnya di sana apa, Mas? Lah kok jadi ngerti kok takon sih. Maksudnya dunung sampean. Senjata. Rencong itu kan daerah Ngawi. Alah, rencong ki Aceh kok rencong kok Ngawi. Iya, Aceh. Adoh. Ngene Ngawi lho, Dewi. Senjata tradisional di sana apa? Lupa. Oh, bendu ya. Bendu sapa kok bendu. Kok malah di sana ada apa namanya itu? Apa Mbak Wi jenenge Mandau, Mando ya. Mando Kalimantan, Mandau Selatan juga ada. Itu percaya wong bedhel karo. Sing baku awake dhewe tugas iki bedhel. Bedhel kok bedhel piye to iki? Heeh, betul Cak Komet. Yo. Heeh, sing cilik-cilik sik soalé sket mau wis ngantuk. Ayo Le, sing cilik anu ngadeg. Sepati. Gundul pacul-cul. Gembel. Nyunggi wakel-kel. Wakol grempyang sekali dadi saratan. Wakol grempyang sekali dadi saratan. Teng. Ya. Semuanya siap grup. Kok mbok ceketem terus ki nyapa? Ya siap yo. Adem. Oh nek adem berarti dikemuli. Kowe ora handem panggoke nanti. Adem nanti? Panggoke nang ndi adem? Ademe panggoke ya ning anu awak to awak. Yo ora. Lah adem panggoke nang ndi? Galek. Lah desa. Ademe. Kuwi anak wong ning Jogo Rondan kuwi kademen. Selamat malam, Dik. Jenenge sapa Le, cah ganteng Le? Edo. Oh, Edo luar biasa. Cah kene jenenge modern ya, Mat. Ora kaya anakmu bocah lanang putih trimo mbok jenengno Prundul. Anu asma iki kan ana Kinarya Jopo ta, Dek? Lah Prundul ki Jopo apa? Lah kowe ora ngerti sejarahe bojoku ki. Lho. Kelairno Kangelan ra karo-karuan kok, Dek? Lah terus? Ya nenek rejaning jaman lek kowe tak jenengno Prundul nang gak ditutul, gak iso metu undal. Prundul. Wah, kakak puas. Rumahnya Edo rumahnya mana, Dek? Apa mbok dol? Lho kok pe didol. Lah takok bocah iki lampah kok takoke nama rumah. Lah terus nakoke opo? Lah pengen kenal karo bocah cilik. Ora usah ya langsung. Lah nek kowe piye nakoke cah kuwi, Jajal? Le. Mandi. Kowe iki cucuk perampok jane kowe iki. Ben ketok akrab. Akrab iki nembe cah cilik aja kaya ngono bocahe wedi sing alus. Bapak ngelak le. Menek pelok kok menek. Bapak menek kupinge suwak. Oh, tak kira bapak menek. Menek. Ibu enek. Ibu iki ditingi, Dek. Eling mam ta kae. Yo eling mak yo eling kok. Lah kok perti patake terhangkek mana mama. Mak ilang. Digoleki ora nemu. Di. Ora ketemu. Derek. Ilang. Derek. Endi? Ibu pundi ibu? Eh? Ibu ra ketok. Babar pisan iki. Ilang. Bu ra ketok. Kene, saiki ngene. Sampean gelem joget apa ora, Le? Gelem. Gelem. Aku pengen delok jogetanmu kaya apa, Le? Sing apik yo. Sampean kono melok kuwi grupe Siluman Gunggu ngono. Ya. Nyanyi canom, Dok? Ya, canom. Ya, dikendangi tok. Nyuwun kendange, Mas. Paling ya apik iki. Yo, apik Edo. Edo ki ketoke cilik nang awake lemes. Aduh, maju, Dok. Sopo ki delok modele wis minder kok.
Nah, kita hitungi. Siji, loro, telu, kendang, yo. Ora mundur de. Ora mundur. Lu coba temu tebasi. Singkile dikumpul temu telah. Singkile dikumpul temu lu. Yuk ketok. Tenang, aku jago kowe le. Jenengmu sapa le? Sini dok, ibaku dok. Iki urung panas, iki coro motor mesinnya Honda. Sandy. Ayo Mas, kendangi. Ji, ro, lu. Ora mundur ora maju iki lagu piye kowe iki? Lagu iki judule Denggon. Denggon denggon. Sese balen iki iki mangkrong panas kok. Alah iki nek wis. Mas sing keras Mas kendange Mas. Keras kresek kok piye? Maksude rancak Mas. Ayo jiro lu edo semangat do. Yo he ha he ha he ha he ha he. Anu nek ndelok kajane kaya ngene ketoke pikange loro. Pikange loro ngono. Iki mau dirubung semut pisan. Delok sikilem dirubung semut gak ta ya. Eh umpama bareng apa ya, Dek? Iya bareng ra apa-apa. Umpama bareng. Heeh. Sampeyan kelas pira le, sayang? Kelas pira Dek? Kelas 1. Sampeyan kelas pira? Meduno, meduno orang kelas nek. Lho. Wong bocah kelas 3 mbok kon medun kelas 1 iki lho piye kok. Ya ora kok 3 ya 3 siji-siji. Nyanyi, Dok. Nyanyi. Nyanyi apa? Ya ku mung. Oh aku ora mundur. Ayo jajal. Ji, bro. Ji. Yo. Hei, joget bareng-bareng ora mundur. Ora maju. Kemajuan. Memang sikile ngene saiki nek ngene nek bareng. Saiki ada kemajuan. Enak ngene. Ya iso ngene. Langsung dijarukne anu gendeng ae Mas. Iya no. Sing rancak biasane cah cilik-cilik seneng. Iya. Prau layar. Lah ngono ya. Cocok. Yuk, sesarengan kali seni karawitan Kembang Jati Arum. Oh, jangan salah Kembang Jati. Kenapa? Nah, niki karawitan iki berbagai macam lagu sudah. Oh, wis menguasai. Wah, kaya ning son-son kuwi to. Oh, ayo Mas, pokoknya sing rancak ngoten nggih. Nggih. Yo, jagoku Edo. Aku yo njunjuke sing api ya. Aja gelem kalah karo ngono ya. Ta. Oke. Yeah.
mlaku mlebu omah. Ha makku masuk ganti yo. Ayo bedok kuwi. Nek apa lah? Bu aku maca ning pojokan. Lek metu ning kene to, Rek. Ganggu enek wong buwek lho, Rek. Kok nyengit men. Asa jenenge sapa, Dik? Tisa. Tisa. Kancane tisu. Sing iki Tisa kok kancane tisu iki lho. Sapa? Lola. Sapa, Mat? Lola. Sok, up, iki bagiane ingsun. Bromo. Ya iya ngalah. Ingsun. Sini sayang, gak takut ya sama om ya? Faras. Betul wih, tak cerdas wih. Wih serah wih, pengen bu anggit apa ya wih. Tako apa, tujuanku apa? Cerdas. Aku budal ning Senorin deh, budal ning Padangan. Ora apa-apa, om juga mapakan sana. Oh alah, maksudnya sampean wedi karo om Dodok pora? Gak. Oke, ya. Coba lihat wajahnya Om Dada. Wajah. Nah, ini. Kayak bayi ya. Kayak apa? Bayi. Bayi apa? Bayi beruang. Bayi beruang rokok kue. Jenenge sapa, Nduk? Faras. Oh, Faras. Rumahnya mana cantik? Tuh. Walah, kaya cedak ae. Ngene iki ya kaya ampok to, Nduk. Kambo benong ini tak lah kak kudanan gini maksudnya kio mai sak kabeh lo oh kabeh dia orang dondot nih sor konora kok berarti kabeh ki kabeh kio main deh bayi kok itu koma lo maksudnya umai pak E melok anggoni aku jelas aku yang cepat atau lo uang kue yang jelas tuh uangnya kok dia mah di oh, main caloro. Iya. Oh, main caloro. Main caloro, iya. Lah sing iki piye? Sampe ana main pindho. Kono. Iya. Ibuke ning kene apa gak? Ning kene. Isin buka cara joget. Gak. Eh, padha ra diisin kaya aku. Iya, wong metengem kaya nyidam jangan bung dadi ora ini gedhek. Bisa teko ndi? Bisa gandengan lho kaya trek kaya. Bisa, Andi. Iki anak tiga siji loro teru, wani joget ora, Nduk? Wani. Oh, cah kembangan iki kendel-kendel, Mat. Pinter-pinter jogete ya apik, senine ya apik. Iya. Iki ngono dhek ning sekolah yo dilatih nari. Dilatih. Kowe ngerti sapa gurune tari cah kene? Ngerti to? Yo ora. Gak. Ya kudune ngerti to piye kok. Nek tanggone kene enek. Enek, cah kene pinter-pinter. Langsung kira-kira nek joget njaluk anu tembang apa, Nduk? Kanjala popo. Ajal ya dadi gali ya dadi. Kanjala popo ya ramuni piye to iki kok. Ora njaluk ya apa-apa. Tapi kan belum joget. Tengah di tengah. Sing tengah nek sampean seneng lagu apa, Nduk? Alah kuwi mesti ndelok buke disetrum buke to kowe. Ya lho deh. Apa jare sing hit deh. Sing hit lagune apa, Mat? Mrojol ngawet, mrojol ngawet. Mrojol ngawet, mrojol ngawet piye? Cendol dawet kok mrojol ngawet. Padang brale. Cendol dawet kok mrojol ngawet. Yopo kowe iki kicane? Yo diparingi tetembangan sak lajengipun. Sesarengan kalian kembang jati arum. Nah, pimpinan nggih menika buwan. Siapa? Buwar. Yo ya bener ya omonganmu kowe. Ono wae kan terusane ka to. Endi? Bapak Sumiti. Buwar. Menika saking mriki mawon nggih. Nggih. Yuk, langsung sesarengan kalian kembang napa? Jati Arum. Jati Arum. Ayo dok, joget. Siap. Aja gelem kalah kaya sapa omong? Kaya Edo. Edo mbek Sandy. Sandy mundur. Engko siji-siji sing apik. Ah. Ini juga tapi langsung untuk duit 50.000 jaluk komet oke terus yang baku kok aku tadi wis tomet menyenangkan anak itu insya Allah pahala ya pahala nararan duit disyukuri lho kandani kok apa cari kadang berengok iki sing guru harian yang guru imang lho main nanti 50.000 nya ditalangin dulu ya talangin lho
bahasa Indonesia kok 50.000 ditalangin dulu ki apa ana? Nanti minjem ya. Maksud terus piye maksud temu ngono akeh wae. Wis ora apa-apa. Yuk, monggo kembang Jati Harum. Dados. Baik Bapak Ibu, ini dia lomba joget yang pertama. Langsung saja, ini dia adik kita yang pertama dari TK ke Jelungo. Ada di Komet Joget. Alah cak TK kok pintere kaya ngene, alah kurang kenes, kurang kenes. Tapi ini dicokot, dicokot tapi ini. Ya. Rito wangi atiku rasane. Terima kasih di Komet. Untuk peserta berikutnya maju. Satan. Kepingin nyawa sakilo wae. Semua tenang. Mundur hati yang tengah ranting yo. Oke ganti yang berikutnya yo maju. Nangis batinku orang kelas kebes netes lu cendol dawet cendol dawet dawet seger cendol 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 dawet seger 500an gak pake ketan siro lu 4, 5, 6 itu walu tak kita kita tak kita kita tak kita kita lulu lulu ayo langsung penari gambyong yang mau gitu yo dia kok mesti pinter pinter sing mbok pamer pasanya ribatku nangis kowe lali darani wong kaya aku ning apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning arepku bareng kakang yang tak pas pajak no saja itu kalau merongkol aduh coba merongkol piye kene kebelet gitu mau kok mohon maaf mbak kok jenengan pinter banget tadi yang gambyok ya kalau boleh tempe namanya kalau boleh tahu tete aku senang tempe mer jangan memaksakan kehendak saya kalau boleh tempe kalau boleh tahu aku senang tempe mer kok maksa aku ini kalau boleh tempe namanya tadi siapa? Kalau boleh tretong. Nek iki nesu ki nesu ki. Kleru dibenerno kok. Kalau boleh tahu tempe. Jarane capek. Namanya siapa? Namanya Mala. IG-nya Mala dong di follow ya. Oh, kicah zaman now. Oh, pasangan ki berarti. Namanya Mala, IG-nya nama Dok. Mala Dok. Dok ki nek siji, nek dok ke 5, dok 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 dok. Malah dok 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 dok. Lah kamu siapa? Aja guyu lho, aku nek nek tang guyu ki kudu tak pacari. Lah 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 lah. Lah nek kuwi trek kowe sing ngetek kok mbok pacari lho. Lah lho kok kena kejlungu. Sapa nduk? Kami kula Ani. Lah kula pinter bosok karo wong tuwa. Bosok kok bosok kuwi piye to? Bosok. Lah ya nami kula ngono. Ora sing aku ka bosok. Sapa mau jenenge nduk? Ani. Iki yo iso basa kaya ngono. Nyuwun sewu diajeng paring asma sinten panjenengan? Produk Mala. Produk. Produk. Ya panggah ngono tok yo saithike Mala. Iya. Iki ku Mala dok ngono mah. Ya sapal nek kuwi aku. Mbak Mala diparingi gending napa melih niki salajengipun?
gak dipasang no tuh? Oh dipasang no? Uki mau nginter kono lah, kayaknya nginter. Iya mbak, nyuwun sewu sampean mang wis diinter karo masnya kali. Yo, we ngerti teh dewi toh, nenggone pas awar beras mang, masnya kas nginangin, lo nginang. Kuwi tegese apa utang mbek kowe? Ora ya, maksudnya nek maksud. Ya. Ada maksud. Yuk kita tanya maksudnya Mas apa? Yuk, monggo. Mas Janoko, ngatek Mas. Yo. Kok semlendi lemes banget? Soale ya sepuntene kang kata Bapak Ibu, soale batu niki kok wonten acara mati. Wah, ndak sombong kowe. Rupuk menya. Bakal tak utus marang keraton Tenggala Manik kowe nggowo opo kuwi alah alah ratu kok nggowo opo kuwi lho ratu kok mbok sengkrengi mboten ratu mboten mboten sinuwun ki pesenane Pak Gun Pak Gun sapa ora Pak Gun iki yo lha kowe tau wis tepang karo Pak Gun bolok ketoprak yen yen kok nangkap baru ya Pak Gun iki nggih aku diobyak tayuh Estu pun dawuh sinuwun. Iya, iya kepiye. Wonten dawuh punapa sinuwun? Kaya ngene-ngene iki olehmu kondi. Niki nyithak. Boto ya. Sing apik kok cara ketoprak. Niki widodari ingkang saking tlatah tebih kula beto mriki. Ha mbok yang kaya ngono ditampilno nang kene, kepiye solahe wong loro wong papat iki? Aku pengen ngerti. Mangertenono sinuwun. Yang sinuwun ora kena tak kandhani bakal tak dadi patimu dina ki sinuwun ngene lho ten ten sapa kok ten ya pate nyeng api ra lah ratune cilik kok cilik ora ratu aku gedhi kok ya kok gedhi kok ratu ya kudu gedhe ayo iki jenenge sapa mas jenenge Sik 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 iki nang kaya anu kuwi sing kok malu kuwi gumer ki nguthil menawa kok jenengem sapa Mas e jenengku ya paring asma Peras oh alah ki kaya kumbahan diperas Peras apa maksude lah iki ngomongnya Peras Prasetyo Prasetyo nggih eh Prasetyo ya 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 iki sing sijine kowe aja mundur-mundur yen kowe mundur terus Pak ora tenang tenang. Aduh bolok. Sing ape nglapor Pak Gumer sapa? Aja Mbak tenang. Yo oleh kok iso. Yo. Iya ya, yo engko. Setan, sampean ki nyinden apa ape malak to, Jon? Kok enek uang tutup mulut barang le nyapa kok. Lah kuwi nek ditutupi ya yo bodo. Wis to aku mbek Pak Gumer karo Pak Gudil ki plek-plek. Kanca mergawe, kanca mergawe. Saestu. Padha ning Exone. Ekson. Eksonem kok eksonem sapa to kowe? Sapa, Mas? Rendi. Heeh, langsung nyuwun gending napa, Mas? Sing mbok senengi biasane. Sampe nek pas njedeng nyanyi-nyanyi ngono kae, senengane nyanyi apa? Nyanyi apa? Duh. Takok Pak Isik ta. Sing apik pi. Kuwi berarti aduse bareng. Iki kae kok takok kae berarti aduse bareng. Iya nang sendang. Wong ning. Eh cah iki ketoke ra penak, Mat. Iye. Bareng nyedaki aku ngomong to, Mat. Nek omongnya ra masalah, Mat. Iya, iya. Abape iku lho aku ki. Yo kowe sing salah wis ora badhek wae sedhi ati. Lah piye wong kene cedak cingir kuwe kok e. Nek kono ngadono ra masalah. Yuk sesarengan kalih Sri Karawitan Kembang Jati Arum. Yuk langsung wonten menapa menika. Monggo, antun mriku. Monggo. Ampun to. Wong iki kancane dhewe lho kok nyapa lho. Pati. Pun to. Napa sinukun? Cangkemmu. Cangkemmu. Ora enak ketoprak kok cangkemmu iki ketoprak ndi? Ora enak ketoprak. Ayo sok njaluk sinau karo Pak Mbah Gun. Mbah Gun. Nggih, niki sesepuh. Ayo, ayo kita Mbah Gun. Dah, dah lah. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya.
terus lah. Anu tono mas. Ngomong ini kira ya wes. Kowe malah joget unyil-unyil ngene iki piye to? Kowe ora tenang to. Ora tenang imanmu ketoke. Kene elos kok. Piye? Sing wedok elos. Sing wedok elos. Ya, sik ku tang kleru pasangan. Oh ngono. Sik sabar. Ayo, kene, Dek. Ayo. Wah. Oh, ya ta ulam marani pentung. Lho. Berarti bukah curut-curut kan. Berarti kowe ulone. Mbake sendi pentung. Heh, kan jajal. Iki lagu iki Mas, iki Pak, iki. Permisi lho nggih. Aku tak merem-merem dibocek. Mulane sing sopan. Ini ya nih. Oh, ya ta. Piye-piye Mat? Pak, nanti kok kendel men kowe. Lho, nyapa kowe iki apa dijogetno kok boleh bapake gitu kan. Anu ben dianu Randy kan. Sini. Randy, sampean kok mbek iki ra semangat, tak golekno sing luwih jos, ya. Ki hot nah. Pengen ngerti Randy nek sing paling hot. Tibake kakangku Komet wis enek wong wanita liya. Kowe oleh sapa, Met? Aku dhewe urung paham. Sapa, Dok? Yani. Yani menak bisa ngarani ya. Heeh, menak kene, Dok. Kari malah alum ya. Iya kan? Alumi kembang to piye kok alum? Ya, bareng aku nyelok kowe kok laran padha metu lah. Nah. Ha iki gedinge tasik malih. Bae ngopo lho? Kenapa? Kok modele karo aku jiji-jiji piye? Maksudnya roh kowe seneng asik. Terakhir ya iki. Terakhir. Iki cek tasik kok. Yo. Yo. Satya. Limo ki mesti siji sing beda. Sak taranganku ora padha. Ora enes padha. Bapak Ibu mekaten gegejekan saking kula sak kloron, mbok pilih wonten kirang langkungipun nyun pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Ugi kula amung nderek tetungo kagem temanten kekalih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ugi matur suwun ingkang kathah dumateng seni karawitan kembang jati arum. Nggih, ingkang sampun nderek ngregengaken swasana. Nggih, amin. Monggo Pak Dalang.